Pepanggihan malih wonten piwulangan basa Jawa kaliyan kula Ibu Wiji Budi Lestari. Pepanggihan dinten menika kula badhe ngendharaken materi nyerat utawane nulis aksara Jawa babagan syair tembang maca padanan kula ingkang minggu wingi sampun dipun rembag. Nggih, monggo dipun semak materinipun. Pepanggihan dinten menika badhe ngrembag nulis utawane nyerat aksara Jawa syair tembang maca padanan kula. Nah, pepanggihan saderengipun sampun kaandharaken bab tembang maca padanan kula wonten ing serat Wulang Reh. Para siswa wonten griya sampun gladen nyerat utawane nulis tembang maca padanan kula. Sampun kula sukani tugas minggu kepengker nggih, minggu wingi nggih. Saderenge evaluasi sampun kula sukani tugas nyerat tembang maca padanan kula. Sakmenika badhe ngrembag nulis utawane nyerat aksara Jawa. Nah, jenis aksara Jawa utawane jenis-jenis aksara Jawa wonten pinten? Nggih, jenise wonten gangsal. Ingkang sepisan menika aksara nglenggena, lajeng aksara angka, wonten aksara murda, aksara swara lan aksara rekan. Dipun rembag setunggal-setunggal. Aksara nglenggena menika aksara sing biasa digunakan menika sing paling umum wonten Hana Caraka, Data Sawala, Pada Jayanya, Maga Bathanga. Mesti para siswa lare-lare sampun boten asing nggih bab aksara nglenggena menika. Nah, aksara nglenggena menika gadah pasangan. Pasangane menika wonten ingkang nyerate utawa nulise pasangan kuwi eneng sing ning jejere, ana sing ning ngisore, lan ana sing digandeng. Nah, aksara sing nulise ana ing jejere pasangane kuwi ana pundi? Wonten ho, lajeng wonten so, lajeng wonten po. Menika nggih. Lan sing anggone nyerat digandeng kuwi ana pasangan no, terus pasangan wo, terus pasangan nyo. Menika sakliyane kuwi pasangane anggone nulis nang ngisore aksara. Nah, pasangan gunane dienggo ngopo? Pasangan kuwi dienggo mateni huruf vokal nanggon aksara sing arep diilangi huruf vokale. Nggih. Mangke dirembag tuladhane wonten wingking. Lajeng dipun lajengaken aksara angka. Menika aksara angka wonten sedasa cacahe. Nah, penulisane aksara angka menika kedah utawane kudu disogi padha pangkat diapit nggih wonten ngajeng kalian wonten wingkinge aksara. Penulisane saged dipun tingali menika. Nah, paham nggih? Lajeng dipun lajengaken
aksara murda. Lah aksara murda menika biasanya digunakake kanggo nulis jeneng wong, misale utawane nulis jeneng papan panggonan. Tuladhane menika aksara murda cacahe wonten na, ka, wonten to, wonten so, po, nyo, ge, be. Lan kaserat menika wonten pasanganipun sami nggih. Nah, lajeng wonten aksara swara. Aksara swara menika aksara vokal a, i, u, e, o. Biasane dienggo ning ngarep nggih, biasane dienggo ning ngarep kanggo nulis jeneng wong, jeneng papan panggonan lan liya-liyane. Menika sami kalian aksara murda. Lajeng aksara rekan. Nah, aksara rekan menika aksara sing janjane asli-asline kuwe ora ana, tapi mergo nang Jawa kuwe terus mlebu basa manca, misale basa Arab, basa Inggris, utawane basa sing saka luar utawane saka njaba basa Jawa, sing anggone nulis kuwe ora iso ditulis nganggo aksara nglenggena utawane aksara rekan lan aksara swara, dados didamel aksara rekan. Aksara rekan menika cacahe wonten gangsal. Titikane utawane ciri-cirine menika wonten iki, wonten cecake 3 teng inggil aksarane. Niki nggih wonten ha, za, fa utawane fa, za lan gha. Wonten pasangane. Menika. Nggih, paham? Sampun dilajengaken ngrembak sandangan. Jenis-jenis sandangan kuwi ana 3. Pertama sandangan swara, lajeng sandangan panyebab wanda lan sandangan wianjana. Menika dipun rembak mulai sandangan swara. Sandangan swara menika wonten gangsal. Pertama wulu, lajeng pepet, lajeng suku, taling lan taling tarung. Nah, wulu menika munine i. Dienggo gunane sandangan swara kuwi dienggo ganti swara vokal wau. Nek seratan utawane tulisan Hanacaraka kan kabeh kuwi mau dipeloni huruf vokal. Misale ho, berarti tulisane h karo a. Menika nggih, misale garep nulis Siti, berarti nek aksara nang aksara nglenggena kuwi mau kan enenge tulisane so karo to. Nah, so kuwi mau huruf vokale sing a kuwi mau kudu diganti i, bene monine si, lan sing to juga kudu diganti i vokale. Mula disogi wulu. Tuladhane mekaten. So disogi wulu dadi monine si. To disogi wulu monine ti. Dados diwaose siti. Ngoten nggih. Lajeng wonten pepet menika monine e sanes e, tapi e.
tuladhane misalnya nulis seni. Sami nggih, vokale sing diganti. So diparingi pepet dados monine se. Lajeng no diwulu monine ni, seni. Lajeng suku menika u monine sami tinggal ganti vokale jadi vokal u. Misalnya nulis putu, ngoten nggih, po di suku, to di suku, diwaose putu. Lajeng taling, taling menika ganti vokale dadi e. Tuladhane misalnya nulis kiwe. Nah, penulisane taling nek liya-liyane nek wulu karo pepet kue ana dhuwur, suku kue digandeng. Lah nek taling kue ana ning ngarepe aksara sing arep diganti vokale. Tuladhane misalnya nulis kiwe. Nah, nulis kiwe ko disogi wulu, bene monine ki. Lajeng wo, aksara wo menika diparingi tawane disogi taling nang ngarepe. Nah, penulisannya nang ngarepe, bene monine vokale ganti e. Jadi diwacane kiwe. Paham nggih? Nah, lajeng taling tarung. Nah, taling tarung menika monine o. Penulisane menika ngapit aksara sing arep diganti vokale dadi o. Contone nulis soto. Nah, menika so menika diapit taling tarung. Nah, diwacane dados so, padahal tulisane sa. Bene vokale ganti o diparingi taling tarung. Dados diwaose so to. Paham nggih? Lajeng sandangan panyigeg pondo. Menika sandangan panyigeg pondo wonten sekawan, wonten wigyan, wonten layar, wonten cecak lan pungkasan pangkon. Wigyan menika digunakake wonten ing pungkasaning ukara, pungkasaning tembung. Tuladhane menawi badhe nyerat menika sawah. Nah, menawi badhe nyerat sawah betahaken tawane butuh aksara sa, wa karo ha. Nah, utawane sa, wa karo ha. Lah vokal h di belakang kan tidak dibutuhkan, ora butuh, makanya kudu diilangi. Carane ngilangi vokal h ning mburi kue nggunakake wigyan. Tuladhane iki nulis sawah berarti mbutuhaken huruf so, wa, lajeng wigyan, diwaose sawah. Paham nggih? Lajeng layar menika R menika saged di G wonten ing pungkasaning ukara, pungkasaning tembung utawa tengah-tengahing tembung. Tuladhane wonten pungkasaning tembung misalnya nyerat pasar sami kalih nyerat sawah. Kalau wau menawi nyerat pasar betahaken po, so karo ro. Nah, ro menika kan wonten kalih huruf R kalih A. Lah ngilangi vokal A wonten wingking menika ngginakaken layar. Tuladhane menika pa, menika pa, lajeng sa, lajeng di
layar, diwaose pasar. Paham nggih? Nah, menika tulodo menawi ere menika wonten tengah-tengah tembung. Misalnya nulis sarta menika tuladane. So diparingi layar lajeng to. Nggih, cecak menika menika saged diinggih wonten pungkasaning tembung, tengah-tengah tembung, wonten akhir ukara. Tuladane misalnya nulis pasang. Nah, po so diparingi cecak. Lajeng kanggo. Nah, menika tuladane. Ko dicecak, lajeng go ditaling taring. Kang pungkasan pangkon. Lah pangkon menika dinggo mateni aksara ing pungkasaning tembung. Tuladane misalnya nulis ora ana sing mangkat. Nah, huruf to menika aksara to ing inggil kan kedahe nek aksara Jawa kan menika hurufe T karo A penulisane. Lah dingge ngilangi vokal A ing mburi kuwi digunakaken pangkon. Menika tuladane. Nggih, paham? Lajeng menika sandangan wianjana. Sandangan wianjana menika wonten 3, wonten cakra keret, lajeng pengkal. Tuladane misalnya cakra menika kangge nyerat krambil. Nah, nulisé ko diparingi cakra dados tengah-tengahe wonten huruf ere, dados diwacane kro utawane kra. Nggih. Diwaose kra bil. Paham nggih? Lajeng cakra keret sami nika dienggo vokale e. Misalnya kados nulis sregep. Menika tuladane. Lan pungkasan menika pengkal. Pengkal kuwi misalnya dienggo nulis kiai. Nah, menika tuladane nggih. Sampun. Nah, menika dilajengaken tulodo nyerat pasangan aksara. Nah, pasangan wonten tembung lan wonten ukara. Tuladane tembung misalnya nulis jadwal. Nalika nulis jadwal, aksara ingkang dibetahaken menika tawane aksara yang dibutuhkan, huruf yang dibutuhkan menika wonten ja, da, wa, kalih la. Nggih. Nah, padahal nalika nulis jadwal da menika mboten mbetahaken huruf vokal, kedah diilangaken. Lah carane ngilangaken kuwi kepiye? Carane ngilangaken ya kuwi huruf utawane aksara da kuwi mau diwehi pasangan wa. Nah, sing jenengane pasangan kuwi monine ajeg. Misale pasangan ho, monine ho. Pasangan lo, monine lo. Pasangan wo, ya monine tetep wo. Tapi aksara sing dipasangi kuwi vokale ilang, dadi mati, dadi ming huruf konsonan. Misalnya nek nulis jadwal menika terus jo, do diparingi pasangan wo, dadi done ge mau, dane ge mau vokale ilang, dadi diwacane jad. Nah, pasangan wo ki monine tetep wo, dadi jad wa, lah lo, la kuwi ora butuh vokal a, makanya dipangkon soalnya ning akhir tembung. Dadi diwaose nek dipangkon kuwi vokale ilang, dadi ming kari huruf
konsonan. Ya iki mau dadi diwaose jad wal. Paham nggih? Nah, iki tulodo nyerat pasangan sing digandeng. Pasangan wo mau digandeng nggih. Nah, lajeng misalnya nulis aksara sami. Nah, berarti kan nek arep nulis aksara butuh o tawane a, k, sa, ra. Lah padahal k nang kene ora butuh k di sini, ora butuh huruf vokal. Carane ngilangi huruf vokal juga mau disogi pasangan huruf belakangnya. Huruf belakangnya huruf nopo? Huruf sa. Berarti a, k disogi pasangan sa lajeng ra, diwacane aksara. Paham ya? Lajeng misalnya nulis wondo sami. Nah, iki tulodo sing pertama tulodo nyerat aksara nyerat pasangan sing digandeng. Lajeng tulodo sing nomor loro kuwi pasangan sing nang jejere. Lan sing pungkasan ki carane nulis pasangan sing nang ngisore. Paham? Nah, lajeng menika carane nulis pasangan nalika wujude ukara. Nek mau kan wujude tembung, lah niki nek wujude ukara utawane wujude kalimat. Misalnya kalimat dheweke enggal mangkat kerja. Nah, sadurunge titik kuwi ora entuk nganggo pangkon. Pangkon kuwi digunakaken nang mburi. Dadi nek misal ana tembung misale enggal, lalo l nang kene utawane la, ki ora ulih utawane ora entuk di pangkon, tapi kudu nggunakaken pasangan huruf sak mburine. Berarti mburine lo berarti mo. Nggih. To juga, misalnya mangkat. Nah, aksara to nang kene ora entuk di pangkon, tapi nggunakaken pasangan huruf mburine. Pasangan hurufnya apa? Nganggo pasangan ko. Nah, tuladane nyerat bene luwih gamblang. Misalnya dheweke. Nah, do ditaling kabeh nggih, soalnya vokale dheweke enggal. Nah, lo nang kene ditulung, lo nang kene disogi pasangan mo, bene vokal a sing nang lo piye ilang. Dadi enggal, mo, eng nganggo cecak mang, ka lajeng ta utawane to, nggih, vokale bene ilang disogi pasangan ka. Paham? Dados diwacane mang kat niki to, ka dipepet dadi ke, bene dadine ker, disogi layar diwacane kerja. Terus diwaose dheweke enggal mangkat kerja. Paham nggih? Nah, nalika sampun paham, lajeng mangke dilajengaken gladen utawane latihan garapan ning buku tulismu nganggo aksara Jawa menika. Nggih, minggu ngajeng dikempalaken pas sareng kalian ngempalaken tugas luring. Nggih? Paham? Nggih. Mekaten pepanggihan menika kula pungkasi
Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.